rupa risedeng nalindra yaksa laku ninggang walya ingkang gambira marang ngisisya metu Prabowo Prabowo lesu sapraga lompok puro wawalikan yakso penepasno kanggo ing mungsuh kaminto lawan Bonjeling prataka gelap rislanang lagune Adik-adik Rukmakala ana apa Kakang Rukmaka nimbali marang adimu aku kowe ngrasake apa ora rebawaning alas reksa muga gerah rungsang rebawaning alas panas kaya ana mendung nanging ora dadi udan iki rebawa sing kepiye Kakang sungkawane alam manggone awake dhewe manggon nang papan kiri lawas ora entuk memangsa pancen bener kan lawas ora badhe kawan wujuding kewan kebo sapi banteng warak ketungging kala jengking wae nganti padha yonsat iki dayane ngopo ya Kang aku weruh ana satriya kaya mlebu nang alas ndongkari kayu ndongkari watu goleki apa mumpung ana menungso kesasar mlebu ngalas mbok menawa lantaran iki dewa aweh pangan kaya menungso kae legi getihe ora mung legi getihe gurih daginge renyah balunge lengal blakone apa iya Kang iwak menungso ki jane enak ning aku dadi buta ki ora kena mangan menungso yen ora kepepet kok dianggep buta kanibal kanibal ki apa mangan ning kewujudan sing padha karo awake dhewe dembangane wetenge trikikan pokoke ana wong kesasar pangan menungsane ana wong arit pangan menungsane iya ana wong wedon pangan nyumani lawas ora mangan wong wedon yakin ayana ngger wong lanang karo wong wedon enak wong wedon dipare wae apa iya di ayo wong lanang kuwi wae mandan semu-semu paling jalaran wong lanang kuwi rusak nyambet gawe dangger wong wedon kuwi iwake mandan sengir-sengir asin apa iya di iya kok kangen wis tau nyicipi sing ora sida tepangan ora kaya gue ndi
ora sida tepangan. Ujar kula ora diyai wasin dewek. Bungun wain aku nalika semun. Wain. Kaya kesogrok sumut lele. Pratoko gelap lanang lakune. Perlu ditangoni dhisik, takone dhisik menungsane sasana.